telu siji lho. Lon sewu. Masa lagi ping 30 ya langsung geblak. Kowe ora iso lho masalah beda. Lah iki nyapa to Pak? Ya ngene iki biasa, kram. Oh. Jenenge kram. Masa semaput? Ora semaput iki etok-etok. Oh, etok-etok. Bola pengen rong semaput. Ngono lho. Duwe sapa kuwi? Oh, semaput tenan. Oh, semaput tenan. Wis langsung ngadeg kowe dhuwitku. Pak, bakso telu.